Para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun. Ingkang saturan malih sedaya ingkang dipun tujengi dhateng bumi toya geni kelawan siliran. Usul mengatakan menggait adi karo kula kanjur penyenipun Bapak Harsono minangka njenengan
tokoh adat Desa Kapirsari ingkang sampun nyebaraken wujuding batik TS. Arep mengko dia dibeaken sekala Yendra Trumono ugi sedaya warga masyarakat Kapirsari tansah pinanggih rahayu widodo ing sambikala. Kalajengaken pituduhan kitara kanjengipun anjing ujug sedekah bumi ingkang badhepun pamadani panjenenganipun Mbah Guru kaligus pinanggih kita. Inggih kita minangka sedherek pambiwara panjenenganipun kepengin pura mandasana aturaken nyamane jawu wonten kirang Jumrono kula ana nyuwun pangapura kelangan panjenengan. Lagi pinanggih kedaya pintu pendaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kacur. Ngapunten saderenge diikrame pun diporak riyin nggih. Ngapunten sekedhap malih. Nuwun dumateng Bapak Ibu nggih pun diporak riyin atas sekedhap mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih kawula kang ngaturaken agunging panewu dumateng para rawuh sedayanipun. Pramila para rawuh sedaya sami maklepat wonten ing Pendopo Bale Agung Kelurahan Pagersari mriki sedaya. Sedaya sami kawula suwun sawab ide pandonga kang rahayu saha ingkang wilujeng ping kalih mengestreni saha nyekseni anggenipun ingkang kagungan kagungan kelawan niat panjenenganipun Bapak Lurah sumrambahing perangkat sakwarga agung masyarakat sekelurahan Pagersari sedaya pramila ing dinten menika awit dinten Rebo Pahing ngantos ramini saged pinanggih teguh rahayu slamet wilujeng sampun ngantos wonten nirika ingkang tumama kawula ingkang boten langkung nuwun tambahi pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak boten mriki sedayanipun. Ingkang saaturan malih sami dipun muli menteri wontenipun dinten 7 pekenaning gangsa sasi 12 taun ing 8 sekawan ingkang saperlu kadamel melujuki dhateng lintang pungkasan Ibu Bumi Bapak Angkasa, Bapak Adam Ibu Gowo, Ibran Bapak Sasi, Bapak Surya, Bapak Rina kalawan Ibu Odi, saha lintang pinungkasan pramila ing dinten menika sedaya dipun lujengi lan dipun preneti sedaya sageta minanggihaken rahayu slamet wilujeng sampun ngantos wonten tirka ingkang tumama kawula ingkang boten langkung ingkang nuwun tambahing pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun. Ingkang saaturan malih sedaya ingkang dipun tujengi dhateng bumi toya geni kelawan siliran. Bumi kang sami pun paring pundhut asil, toya ingkang paring seger daya kekuatan, geni kang paring pepadang, siliran kang sami dipun semedhot hawane rinten mawaning batin wasamine Kiyo sedaya tansah
minanggihaken rahayu wilujeng slamet awit dinten Rebo aing ngantos slaminipun kawula ingkang boten langkung kang nuwun tambahing idi pandonga pangestu dumateng para rawuh kang sedkaturan pinarak wonten mriki sedayanipun ingkang saaturan maningkang dipun lujengi dhateng sedaya para leluhur bedah krawangipun sekeluruhan Pagersari sedaya awit saking Padukuhan Sumbersari Padukuhan Pagersari Krajan saha Padukuhan Craket saha Padukuhan Dusun Gombong pramila sedaya para leluhur ingkang jaler setri sepuh anem ageng alit tebih selak kerawatan lan boten mewah kirimatan pramila ing dinten menika sedaya dipun rakapi mugi anggenipun jangkung lan nenggani wonten sakilebeting bumi agung sekelurahan Pagersari sedaya pinayungana kahanan tentrem ayem jenjem permanem sampun ngantos wonten dirga ingkang tumama kawula ingkang boten langkung nuwun tambahing pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun ingkang saaturan manika wontenanipun wujud sarine jenang abang putih lan saktirantosi sedaya kadamel caos bekti dhateng Danyang Sumara Bumi saha Danyang Sumarandana ingkang sami jangkung wonten pojok wetan ler kidul kilen tengah penginggilan pengandhap sekelurahan Bumi Agung Pagersari sedaya pramila ing dinten menika sedaya anggenipun jangkung sampun ngantos kalinggana rinten awaning dalu waslamine dinten Rebo Paing ngantos slaminipun kawula ingkang boten langkung kang nuwun tetambahing idi pandonga kelawan pangestunipun para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun ingkang saaturan malih anggenipun sedaya warga agung masyarakat sekelurahan Pagersari sedaya ngedali sarining sedekah pintose ingkang perlu sedaya kadamel miranten nyekai Bumi Agung sekelurahan Pagersari sedaya mugi tansah buminipun pinayungana bumi ingkang subur bumi kang makmur masyarakatipun sageta masyarakat ingkang tata titi kahanan kang tentrem saha ayom miwah gayuh karta lan harja awit dinten Rebo Paing ngantos slamine sampun ngantos wonten dirga ingkang tumama kawula ingkang boten langkung nuwun tambahing pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun ingkang saaturan ingkang dipun dhateng Balung Cinilung getih saklunga beting Bumi Agung Desa Pagersari ingkang mewah kerawatan ugi boten mewah kirimatan ingkang sinebut kaki Danyang Lamini Danyang ingkang saking Rebi Kawi ingkang sinebut Raden Bagus Tunggul Wulung so ingkang wonten ing Pasaran Agung Tungkup kang sinebut Haryo Sena so Kunti Tali Bronto kaliyan Eyang Baureksa so Eyang Jangkung Bronto mandhapipun dhateng Padukuhan Sumbersari kang sinebut Eyang Idris bin Samsudin utawi sinebut karan Eyang Bupit so ingkang wonten Pagersari Krajan ingkang sinebut Eyang Sumobronto dalasan Mbah Gadung Melati so Eyang Sukma Dikara dalasan Mbah Wonokerto so ingkang wonten Padukuhan Craket kang sinebut Mbok Carik so ingkang wonten Dusun Gombong ingkang sinebut Mbah Denturyo Panjinoto dalasan Mbah Pairak lan Mbah Pono Direksa mugi sedaya para cita bakal ingkang ambakali wonten winengku Padukuhan sekawan anggenipun sami jangkung sampun ngantos kalinggana rinten awaning dalu diniwas slamine awit dinten Rebo Paing ngantos slaminipun sampun ngantos wonten dirga ingkang tumama kawula ingkang boten langkung kang nuwun tambahing pangestu dhateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun ingkang sapuran maneh anggenipun sedaya warga agung masyarakat sekelurahan Pagersari sedaya ngedali saking ulu wetuning bumi wontenipun Palawijo, Pala Pendem, Pala Gumandul rerangkanipun asil tetanen ingkang sami dipun sedakahi lan dipun lujengi mugi sedaya sageta pinayungana asil ingkang malimpah ruah panuwunipun warga agung masyarakat Pagersari sedaya sampun ngantos wonten dirga ingkang tumama kawula ingkang boten langkung kang nuwun tambahing pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedaya
sedayanipun. Ingkang saaturan malih ingkang dipunujungi dhateng kutu-kutu walang togo sak lumahing bumi sak kureping langit ingkang sami dipun reh Kanjeng Nabi Sulaiman ingkang awujud lembu mendo mentok pitik peksi sak penunggalane sedaya ingkang sami dipun pangingah sedaya warga agung masyarakat Kelurahan Pagersari sedaya sageta pinayungono ngrembaka sageta pinayungono babar penangkar sedaya sampun ngantos wonten wabah lan musibahipun pinayungono rahayu slamet wilujeng awit dinten Rep ngabekti kawula ingkang kang nuwun tambahing pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun. Ingkang saaturan malih ingkang dipunujungi kawontenanipun Sepul Suci Ulam Sari ingkang sampun damel taos bekti dhateng Kanjeng Nabi panutan Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumrambahing sahabat sekawan Sayyidina Abu Bakar Umar Utsman lan Sayyidina Ali pramila ing dinten menika sedaya sageta minayungono barokah kelawan syafaatipun sampun ngantos wonten nirka ingkang tumama dinten Rebo paing ngantos salaminipun kawula ingkang boten langkung kang nuwun tambahing pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun. Ingkang saaturan malih kawontenanipun wujud sarine Sekar Setaman awit kuncup mekar dumugining layu pinetik tangkenaning alum sinenggol tangkenaning layu sedaya sageta dadya mangoyo-ngoyo ijo maroyo-royo awit lir kadya godhong sanggar waringin ana panuwunipun warga agung masyarakat Kelurahan Pagersari sedaya pinayungono kahanan tentrem ayem ayom guyub rukun jenjang permanen sampun ngantos wonten tirkala ingkang tumungkul kawula ingkang boten langkung kang nuwun tambahing pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun. Ingkang saaturan malih sedaya ingkang ditulujengi dhateng ingkang ngagem pangasta dados pamong dados guru dados tentara lan polisi sedaya mugi tansah pinayungono barokah pangembanganipun rinten mawaning dalu dimas ramine kawula ingkang boten langkung nuwun tambahing pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun. Ingkang saaturan malih kawontenanipun wujud jenang bubur Candra Sangkala ingkang saperlu kadamel mruwat Purwakala kalane dina Rebo paing kala ingkang dumawah mugi sageta dadosa sandang tinedani sedaya warga agung masyarakat Kelurahan Pagersari sedaya ingkang dereng dumawah sedaya sageta tinolako dening Allah wangsana dhateng margaina kira baradala santoya sageta nambah nur cahya pur cahyane rinten mawaning dalu dimas lamine kawula ingkang boten langkung kang nuwun tambahing pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun. Ingkang saaturan malih kawontenanipun tumpeng sewu tumpeng robya utawi tumpeng kuat ingkang saperlu kadamel wilujeng Bapa Lurah sumrambahing perangkat anggenipun ngemban pangasta wonten ing ageng masyarakat sageta mukti wibawa berbudi bawa leksana sampun ngantos wonten nirka ingkang tumama kawula ingkang boten langkung kang nuwun tambahing pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun. Ingkang sampurna ingkang dipunulungi dhateng Nabi Ilyas lan Nabi Khidir. Nabi Ilyas ingkang kersa ing bumi Nabi Khidir kang punika yanggenipun sedaya sami mendhet rong toya kajenge kadamel prabot widene kang saperlu kadamel nyedekahi bumi agung Kelurahan Pagersari sedaya sageta pinayungono rahayu wilujeng lestari widodo slamet sampun ngantos wonten nirkala ingkang tumama kawula ingkang boten langkung nuwun tambahing pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun. Ingkang saaturan ingkang sami dipunlujengi sedaya anggenipun bengkoni salu kagriyan wilujeng sakduwa bate sak jawine kanan kiringe ngajeng wikinge penginggil pengandhape sak batehipun sedalan sak raja tamentuhipun pinayungono slamet wilujeng sampun ngantos wonten nirkala ingkang tumama kawula ingkang boten langkung kang nuwun tambahing pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun. Ingkang saaturan ingkang dipunudungi dhateng Lumbung Bandung Sumber Sono Semara-mara saking kodrat kula ingkang dipun
pangacaning Mbok Dewi Pertimah kang dipun dek wadah Bathara Kencana kang isinipun Mbok Sri Petak lawan Mbok Sri Ijen-ijen pramila ing dinten Rebo Pahing menika sedaya dipun rakapi lan dipun ujungi mungyangenipun sami jangkung dhateng sedaya warga agung masyarakat sekelurahan Pagersari sedaya anggenipun pados pangupaning jiwa sandang tedho klawaning arta sageta pinayungana gampang gangsal lancar wilujeng sampun ngantos wonten dirkon ingkang tumama kawula ingkang boten langkung nuwun tambahing pangestu dumateng para rawuh kang sami katuran pinarak wonten ngriki sedayanipun. Mekaten anggen kula ngekraraken mbok bilih wonten kirang langkung anggen kula ngekraraken swangenipun sami rakit wujuding sekelambengan sapiranose muga-mugi kinabulana kang dados panuwunipun Bapak Lurah sumrambahing perangkat sawarga masyarakat sekelurahan Pagersari sedaya pinanggih rahayu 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 wilujeng slamet para rawuh kang sami katuran pinarak wonten mriki sedayanipun. Tetungane kabul winekasanipun wilujeng ingkang sampun kadamel slamet Gusti Allah ingkang nyelametaken. Ila hadiniyah wa niyati wa hajati wa mubarakati al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina wa awwalina wa akhirina min kulli sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan ya'afina mahwa yukab masidahu ya Rabbana walakal hamdu kama yufakiri zalali wa asika ma'adini sabru mubarak. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tuhina biha min zami'al ahwali wal afat wa tatilana biha jami'al hajat wa tudahiruna biha min jami'al sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalikuna bi ahsan goyat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma inni a'udzu bika min jahdil bala wa darkil sama wa su'il qada wa minas samawatil adab. Allahumma inni anas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa syatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma fir lahu warhamhu wa afihi wa anhu. Allahumma fir laha warhamha wa afihi wa anha. Allahumma fir lahum warhamhum wa afihi wa anhum wa ansili rahmat min ahli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Waridallahu barakatil Fatihah. Bikauli akhiru da'wah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.